Kilo yo resep tahu aci tetep empuk masih dingin. Pertama godhog banyu 250 ml. Tambahi ulekan bawang brambang, masako sak sendok teh, uyah setengah sendok teh. Rica bubuk karo irisan godhong pre, naiki diudek digodhog sampai umop karo ngenteni umop. Campur tapioka 200 gram, tepung terigu 100 gram, diulet sampai rata, bahan ngetus dijori banyu sing digodhog umop mang. Iki dijorno kabeh terus diudek-udek sampai rata. Aku ngudeke nggae sendok ayu dadi gak tak uleni nganggo tangan soal iki panas. Pokoknya diudek-udek sampai nyampur kabeh sampai adonane kaya iki. Nenek kurang banyu kena ditambahi banyu adem biasa. Terus siapno tahune dipotong dadi loro, bar ngono ki diiseni adonane, diiseni kabeh sampai bar yo. Iki mang tahune aku tuku terung plastik yo isine 15 iji. Terus tak tugeli dadi loro-loro, dadine tahu aci 30 iji yo ki mang. Nah iki siap dikukus neng dandang sing wis dipanasno. Disuntek ngene terus ditoto, nek jempalik di melumahno yo men gak kantil. Nah bar ngene kukusane ditutup, kukus selama 20 menit. Nah iki lho yo hasile, iki tak syuting pas wis adem tahuku. Tetep lembut dan kenyil-kenyil yo, mantul pokoke.